Udu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak goleki gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya, kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko nek aku ora lho. Nek aku senenge ngono mulasa nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae nek dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ora gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Ayo terus. Ayo dilanjut Mbak Tatin. Ya, jumeneng Mbak Tatin. Monggo. Kangen. Wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi. Ora ya. Aku main teruske rindu-rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang po salto. Nggih maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh nggih. Ya, bebas saiki arep anu intrak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Pelok barang? Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wau ten HP kula. Ora, saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, niki Japri. Nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ning amplop tok. Mau layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok suwe-suwe penganggone saya akeh, Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok telung dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendhek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora ya. Nek bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100, sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo, gene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang gak aku. Mboten nggih ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ra? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Yo. Japri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh.
Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regutu, none sapa. Saiki ora mung liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok anu wara. Mung liwat japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak mbleh pitik pe 4 sing urip 2. Lah nganti ro prewangku takon lho sing urip ajeng ngono. Nek ana sing kira-kira sinden teko jenenge Tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rene meng dibulake gembus e. Utuh pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus e. Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko nek aku ora lho. Nek aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae nek dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ora gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya esuk rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing gosong. Nggonamu gosong ora? Anjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semarep gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe ge diwiwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngempleb dit 100 kok ora. Kula kira ngempleb lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku karo kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gedhe. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinang-pinang iki apik lho, iki apik lho. Iki lho aku ya ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mbok, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kae mesti alah ya ampun iki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Iya. Wes bales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Ada klinciku Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ora. Lah, Ora apa-apa. lek niate arep ngenehi layang bulane engko
Kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong siden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta, Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso nyandakne berarti engko anu apa? Apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ra bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki kurang sithik ning jane nang kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Seremoni lho. Ayo gawe wis. Mangka iku dadi katerus nanku Ngalor. ngalor ngidul. Tepung kelang ben kecel. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan li. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Oh, Pak. dalem, ya. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Nek kula maeme. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki? Ah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semah aku. Wong dasare iki ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le omong Apa sing ngene apa iki? Nah, ada. Piye? Ambo. Oh, budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suarane lagi. Hah? Nah, ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nek suarane apik mah Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena wae ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Ah bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tekan
ngendi mau karo? Yo tengahnya ayo. Saiba Bungahing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Hah? Nah. Aku koyo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Saka ngisor apa dhuwur? Saka dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, saka dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Ora mangi. Tak kunci. Sungka. Aku iki latah kok. Sing latah iki kowe kudu Orisa. Lah kowe iki saremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetha kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak Yen mulai bak. Piye ora? ayo mulane ora sida kok cerewet wae barang sae cengkoke kleru ayo Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora, ah? Iki rasa sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggong-e. Ayo ben. Ah wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Ah iso ora gathuk. Yen mulai bakal tak Pondong. yo pondong. Ya. Ngubengi. Kon dangdute alon wae ya. Hah? Yu Wahyu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Kok gak kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan rebuta cakil. Ayo sisi Angi nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Ya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Ah, men delok Leo jogeti piye ngono. Iya. Aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombior-gombior. Ah, kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Iya. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Ngobengi kunang sateruse desa nafsu
Iya. Iya. Kok banter banget ayu? Wis seneng ning banter. Ayu. Aku di jam-jam ke jeng jeng jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng jeng ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko jajal nek iso. Ha iya, wong ora segene iki. Nah. Tenan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemer-gemer. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenan sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk. Omong ngomong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Kok nalon malah saya banter. Ndak seatos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Iki jane nek nggo joget nak buah lho. Tong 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 tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo entik ini iki sapi kok. Monggo kula ngentik-entik jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Arep neblek piye adohe kok ngono neblek. Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Dibaleni. Iya. Ape tenan Mbak Tatin? Iya. Ayo arang sinden keras ki ngono kuwi nak. Iya. Wae nek ora aku wis ora ana sing ngungkuli kerase. Iya. Yo dibajutke. Mbak Ayu mangga jumeneng Mbak Ayu. Ya, iki lemu pene padha ning lembut. Iya. Kulino disuri. Ha iya. Ah, ya. Sugeng dalu, Pak. Iya, wah jan. Ayo jam pira mau tekan kene? Jam 8. 8. Kali sinten? Kalih bojo kula. Oh, terus jejak pundi? Jejak mriko nika. Terus dahar apa urung? Mpun no. Karo apa? Kalih udang. Mimik apa? Mimik apa? Oh, mimike teh. Nah, iki wong wedok ning kupinge tengen iki ngene iki. Oh, jelas no. Ora tau nganggo Lho langsung dipleroki ya kula. Ora. Ane nyatane tenan kok ya. Iya. Nek disawang ya pancen aurane Tatin ki ayu nek nyandang Jawa ning le kurang anu gatekan ki lho. Heeh, titik-titik. Oh, Ya wis ben. Ayo nembang Mbak Ayu nembang apa? Engko liwunge tak kekke Prastiwi. Iya. Jarine sikile kecethit. Wong kecethit kok njukuk panganan cepete ra jamak-jamak. Begitu dimanggake karo sing anu kagungan gawe, monggo lho daharipun lajeng mawon brubut. Jare kecethit yu terus balik pincang. Langsung kelingan. Heeh. Ya nembang apa Mbak Ayu? Gerajakan nggih, Pak. Gerajakan? Nggih. Siap apik kuwi. Ya. Mambiat mayo dibawani Banyuwangi gerajakan. Ya. Monggo. Mambiat mayun. Eman. Sawaran
nyarambyai noswan tara banyu Yanyu wangi kulon gunung wetan sagara lor lan kidul alas angkar kam kalibyan lewyan Belambiangan Belambiangan Aja tak sangga tanah India ya tanah India ku melyaring taman Sarinuswan tara ya mangga yuk gerajakan dados
pasir pakiran sembur-semburan garedoan andi mangan Gandeng tangan ing pinggir pesisir bisik-bisik semayana antri janji sir-siran ali jaganya sir-siran asli jaluan sampun Pak Iringane apik tenan ya no. Iya. Jem-jemane tenan. Tatang. Wah. Iya, ngono kuwi kanca-kanca ming Kangsen lho. Kangsen mian, Kangsen. Kowe nyegat ngendi ngono? Kangsen kok kowe nyegat ngendi ora? Maksude jem-jemane iki Pak iki 5 kopi 4. Det. Papat neh. Det. Iya. Sing cedak-cedak ayo. Sing akeh salahe mesti sing meking. Iya. Adoh dhewe ora krungu dhewe ming asal kendel wae. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ya ngaturke iki ana pamundutan dasare loro sing nyuwun liwung nok. Oh iya. Kita tampilkan artis ibu kota. Ya. Yang tidak asing lagi yang malang melintang di warung-warung toko obat terdekat. Senengane. Ya yuk. Prastiwi, Wahyu karo Neti bertiga. Ya. Sinden sing ora tau ngadeg. Sik opo. Iki kowe DC, iki iringan SpongeBob iki. ora apa-apa Bulu. Ayo iki, ayo kadang-kala ya sing alusan-alusan ki kon medun, ya kon nembang sing apik, ya liwung ya, Mam. dompo lho Pak dompo lho aku Apa-apa. Ya pokoke anggere kendel wae. Iya. Engko nek kowe iki ra iso gaya ya cukup tangane sing berekspresi. Dadi atiku kanca tani. Yo. sikilku kecethit iki jane sik kiwa Kok ora sirahe sing kecethit. Iya. Ya monggo diaturake. Ya alon-alon rasa ngoyo-ngoyo yo engko ndak malah abuh. sik abuh wis ana dhewe nggon iki lho dengkulku lho iki Oh, ayo kecethit kabeh nek ngono. Edan tenan kok. Iya. Ya sesuk digip. Iya. Sesuk nek mangkat nyambut gawe nganggo ikrak. Wong ora kecethit kok alasan kecethit ora. Kurang ajar. Ya. Lho kowe kok nang pinggir tengah sing cendhek dhewe tengah. ora dorono mbangane ku kesampar Sing loro iki blas ra iso omongan, ming disio-sio terus. Aja kok nyanyi, lenggo disio-sio kok. Kowe mangan ra? Ya engko Bu, ora mangan ya wis rasa. Dadi duse Prastiwi akeh banget. Iya. Ya monggo, ya.
Ya masa kurang semangat to Wahyu karo Net iki. Kuwi lho nganti bungkuk-bungkuk kaya plastik barang ki ora apa-apa. Iya. Banter banget ya Pak niki. Hah? Banter. Ya ora karang ngono. Malah penak nek banter ki. Tenan mesti Bu, mboten mesti penak. Bu kelirane alon-alon. Ben tak nengke wae men do omong-omongan. Nek aku seneng banter enak. Ah, kandhane. Ya luwih banter. Caedan ya. Iya. Ayo beda. Alusan ro kasaran ki beda kok ya. Iya. Ya ora apa-apa senane dhewe-dhewe kok. Ya mangga lanjut. Satu penditaranku. Mugi Gusti milani tresnaku Ya meneh. Dadi ya. Pandangan menarik iki Sen. Sen. Rasudi kaya ceret kaya ngono. Iki menarik lho. Ah ora. Madhep rene. Mah. Ra gelem e. Ora arep madhep rono kaya api-api. Akeh wong nek ijan ya apa men. Timbangane ora ana. Ya ora kaya mah. Iya. Kaya kijing lumuten ngono. Ya mangga. Anggris terakhir Pak Bambang tuku gedang. Ngene iki wis rampung no. Iya. Ayo Pak Bambang itu gedang wis ora ono sing mo. Ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu RT wae ora iso. Inggih. Mergo ora ketekan bejane, ora ketekan keterimane. Ning wong kaya anu sapa jenenge iki Patokol Bawor Sari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa. Inggih. Adile Gusti sing kuwasa. Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe,
ning kowe tetep ming sak ngisor kuwi ming patih. Ming tanggo keset ndasmu ming. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata, aku ya ngunekke kendhi dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis draw. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedheng lenggah dampar menika kathah para nayaka ingkang sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa. Nek rak sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Mongko wong ngibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi nadyan aku ora omong, aku ora ngopo-ngopo, aku lagi metu raiku tok do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medani-medanke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi, ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak. Aku malah masyarakat ora wedi, wekasan akeh sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nek ora ngrupak-ngrupakke ratu ya. Inggih. Tugel gulumu. Iya mboten. Mboten sinuwun. Pisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Kersanipun Kuwi lho sing mau wedok dadi ratu kuwi lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari, ngono. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, mongko Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Kowe pindho lho kowe ngenyek aku pisan. Kula menika namung nyuwun priksa. Secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana gelem apa wedok sing gelem karo aku? Ngono ta maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari Ping 3. kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya lek ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku iki nek tengok kaya ember dikurepke. Iya, sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumahing bumi kreping langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Daya Sudarga, inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Daya Sudarga. Dinten menapa? 3 dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepengker menika Kemis. Iki nang dunia pewayangan Daya Sudarga.
Aja tok padake dunia nyata. Etok-etok men. Kowe arep melu patih kok tak tugel grumusian. Oh iki. Iki. Selasa kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedeng lenggah ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara ing Parangkencana. Inggih. Ana wong wadan sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting kedet. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lah kersanipun menapa rawuh mriki? Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten negari Ngamarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa tak candhak tangane? Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Inggih. Biasane wong wedok nek dicandhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Inggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik dikempit nang nggon kelek. Wiradalah. Impen kok iso cetha. Rasa ngayal to? Inggih. Aku terus mlaku bareng karo Wara Drupadi saka alun-alun negara ing Parangkencana. Mlaku bareng. Waduh, bombongku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Inggih. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Te. Inggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi bakso kawi ya. Inggih, Gus. Amripat padha mripat tempo terus tukul rasa tresna. Teong. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Inggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu anggo jiwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro ditampani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tren. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen ndek rung dadi ratu senengane ngedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi bopong gendel. Waduh. Dibopong? Inggih, heeh. Kabopong mlebu nang kedaton. Aku dawuh mban, tebahi kasure. Mban krekat nebahi kasur, Drupadi abobokke. Ngono. Inggih. Kowe kuat ra neruske critane? Giat. Kowe ora kuat tak ajar lho, mboten. Kisah cerita iki saya suwe saya, wo nek ora kuat ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi-ndi? Inggih. Barang tak sarekke nang apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Dilamrum. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari Wara Drupadi. Inggih. Maune tengahe ana gulinge. Oh nggih. Guling tak uncalke wer. Nek kaya areng ngrekep Wara Drupadi, areng meluk Wara Drupadi, guling tak uncalke tiba ning kompor.
Pawon kedaton kobongan geger ngalor ngidul. Emban ki do teng sliri nang pinggir ramben kae. Lajeng aku nglilir te. Aduh. Gelaku tanpa upama. Wiwit saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo Waradropadi te. Gak iso lali, gak iso lali te. Gumana mosih ana paningalku. Pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng kono kaya ana pasuryane Waradropadi. Mripate gedhe banget kae. Terus ngedepi aku kling ngono. Bubar konsentrasiku. Inggih. Aku nek tengok-tengok nang kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku. Cecak Rawa. Inggih. Kuwi ya suarane Cak Rawa malik kaya cengkoke Waradropadi. Nek aku ndelok korden kena angin kuwi ya kaya jarike Waradropadi sing kena angin. Wis pokoke apa-apa tak sawang kaya Waradropadi. Iki mau nek aku ra eling wis tak kecup kote. Merganipun Kowe ya kaya Waradropadi edan tenan teh. Tambahan ana brantan ning atiku teh. Srana kowe budhal ning negara Ngamarta. Waradropadi jaluken. Nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake, kowe ra iso mboyong Waradropadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari. Tak tugel janggamu dina kuwi uga teh. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri Ronanggana magawe glarira wang-wang Prasto dapatku Gusti kula inggih sinuwun kula nyuwun pamit madal pasilan. Badhe mboyong Dewi Waradropadi katur paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngati-ati aja keri. Sluman-slumun slamet demet ora ndulet setan ora doyan. Tego yuwana slamet saka kersaning Gusti. Tak balang bata saka kene. Muga-muga lestarine ring Sambikala ya Jaya Sudarga. Mriki nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggawa sapirangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa. Mriki nyuwun pamit tambang pestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga. Tak antu-antu praptanira Jaya Sudarga. Mriki ngestaken dawuh.
Te? Wonten dawuh Diwaji. Kira-kira pirang dina ya lakune Jaya Sudarga? Wah, menawi saking negaring Parang Kencana mriki dumugi tanah Jawi menika tebih. Udakawis saged setunggal wulan. Waduh. Selak modar ning ngenteni. Monggo tresnaku wis makantar-kantar kaya ngene kok kudu ngenteni sesasi, Teh. Piye, Teh? Aku wis ora kuat ngampardane kanan kasemaranku. Inggih. Kula aturi sabar sawetawis sinuwun. Jan wis. Ameng ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho, rasaku kaya wis tenan-tenano kae. Inggih. Mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged amboyong wara Drupadi. Nek nganti gak bisa. Tekan kene tak tugel gulune. Senopati Jaya Sudarga. Inggih. Menika sumanggaken Paduka Purbawasesa. Piye ta iki cari kesibukan apa to? Supaya aku le ngenteni Jaya Sudarga ki ora patiya kesuwen. Iki kira-kira dhewe ngapa? Piye? Inggih kula nderek sinuwun. Nanggap limbuk cangik apa, Tre? Menika ugi prayogi. Kowe tak keparengake njajah desa Milangkori. Ngono? Inggih. Golek ana limbuk cangik sing apik. Ya, Sendika ngestakaken dawuh. kon rawuh mrene njaluk opah pira tanggape nglipur atiku, nglipur masyarakat Parangkencana, nglipur kabeh kulawarga kedaton Parangkencana. Pangkat kula benjang menapa Mangkat to dina iki. niki ngestakaken dawuh. Wis entuk Teh? Sampun sinuwun. Weh lah ya syukur. Saka ngendi iki? Apik ora engko tiwas bayar ora apik. Sae sinuwun menika sampun kondhang kawenang-wenang. Dumugi wonten ing menapa menika siaran-siaran saking internet nggih ngebaki ingkang menika. Wah ya lumayan apik. Sing arep saka ngendi? Menika ingkang ajeng kula manggihaken saking Natayudan. Jenenge sapa? Ingkang nembe viral sakmenika naminipun Prastiwi. Oh, aku tahu nonton sing wong tua begijikan kae ta iki. Inggih kasinggihan mekaten. Ha sing lemu sapa? Menika saking Kulon Progo naminipun Tatin. Wah. Lumayan. Wah, pira Prastiwi ya? Nggih sinuwun. Umurmu pira? Samenika nggih sampun 50-an langkung. Wow, kowe sing sok nyanyi liwung cenanangan kae ta? Nggih, nggih. Iki ngene ya, Pras.
Aku ki nunggu rawe Waradrupadi. Monggo tak kongkon Jayasudarga ki supaya mboyong Waradrupadi. Ha jarene patihku. Kuwi iki paling ora perjalanane 1 bulan penuh. Neng tanah Jawa. Mula kowe tak tanggap nembango sesasi. Aja pati-pati laran nek urung sempal cangkemmu, Pras. Pira omong kontrake ra masalah. Aku ki Nalendra Sugih Bandha Bandhu, Sugih Brana Picis tak kontrak kowe. Nggih. Nggih kali adik kula Tati nika. Nggih, kula nderekke pawon. Ajeng kersanipun pitel. Pira kowe matur karo aku pira? Nggih biasanipun sekali pentas menika piyai kalih menika 8 juta. Kuwi karo dilatih diesel, ha. Niki panjenengan dipun keparengaken ngawis Wong loro 400. Jarine Ratu Sugih kok kenyang 400 ya Gelem ora? Hah? Duit Nalendra kuwi murah kapi lho. Panggipun nderek menawi ngaten mboten kawan atus 200 tiyang kalih. Ah ngono jenenge kowe ngabekti karo nyotak manjeri selawe sik. Nggih. Matur sembah nuwun. Engko nek genepe nek wis rampung. Nggih, matur suwun. Selangkung niki piyak tiyang kalih. Wong loro. Oh nggih kalih adik kula. Wis ngono ya. Nggih. Aku tak nonton ning ya kuwi peraturan nang kene iki. Kowe nglimbuk cange Pratiwira Tatin 10 menit rangguyu aku tak bandem botos kok ngisor. Yalah payu 200 e kok ameng-ameng nyawa ya. Iya. Iki jane karepe piye kok kahanane jejer wis kaya ngene. Ki mergo aku mumet tenan. Bagong Ratu iki nang ndi dijaluki wae. Mongko penontonku ya mung kuwi. Nek ora digawe beda ngene iki engko ndak mung dibedheki. Nggih ngaten. Wis ngono ya, aku tak nonton.